Nyuwun pangapunten saderengipun Kang. Menawi sowan kula wonten pirsa panjenengan menika dinakon ganggu kamardikan panjenengan anggenipun mung sumedhi Kang. Malah pun Kakang seneng dene sih ana kadang panci. Kang isih migateke kelawan pun Kakang. Tenane ana kawigaten apa to ya? Kang Mas, sowan kula wonten Gunung Wilis wonten ngersa panjenengan, kula badhe nagih janji dumateng panjenengan Kang Mas. Nagih janji. Janji. Yayi dosa. Terus pundi? Saka rumangsaku aku ora nate janji lan sliramu. Oh. Kok yen kowe ngucap yen to nagih janji. Mbok yo aja mbok bingung kelawan atine wong tuwa. Gelemo Yayi Gunung Sari Palapa. Apa to? Nuwun sewu Kang. Panjenengan menika lali napa etok-etok lali? Babar pisan pancen pun Kakang kelalen. Ora kok diretok-etok lali wong janji kuwi pindhane wetang. Nalika semanten panjenengan nate janji dumateng kula. Sasampunipun Kang Mas Panji Asmara bangun, dhaupan kalian Kang Mbok Galuh Candra Kirana. Panjenengan menika nate janji dumateng kula badhe ndhaupaken kula kalian Diajeng Ragil Kuning. Menika Yayi Gunung Sari. terus pundi Kang Mas? Tenane nalika semana pun Kakang iki gojek langsung ramu. Alane kok keladuk anggonku nampa. Ya ora apa-apa. Kabeh kuwi gumantung kelawan niat lan karepmu. Aku percaya yen to niatmu pancen kepingin bebrayan kelawan si Ragil Kuning. Pancen menika leres. Ragil Kuning kuwi kadangku sing kapernak ragil. Kula njur diparingi tetenger utawa jimat asma kelawan Rama Prabu Aminugur Ragil. Dene Yayi Gunung Sari ngepenginake dedaupan kelawan Yayi Ragil Kuning, yo pun Kakang ora bakal silak ing janji. Nanging yo kudu sabar sawetara jalaran apa? Kados pundi Kang? Rak durung suwe anggone dadi temanten Mbak Ayu Galuh Candra Kirana kelawan Yayi Panji Asmara bangun. Mengko ganti tahun lagi sliramu sing dedaupan kelawan Ragil Kuning. Nanging kula menika mboten saged ngampah kepengin dedaupan kalian Diajeng Ragil Kuning lho. Mergo saka gedene Ageng raos tresna kula kalian Diajeng Ragil Kuning. Lah saiki duweke sapa, besok duweke sapa, wis to. Pun Kakang janji yen to Ragil Kuning kuwi bakal dadi bojone Panji Gunung Sari. Menika saestu Kang Mas. Pun Kakang ora nate golok. Kula gumi Yai Curi Konoto, Yai, on Kakang sing prapto, Yai. Yai Curi Konoto. Sing prayuga mulane tahune akeh. Yai Curi Konoto, Paring dawuh Kang. pratanipun Kakang ana ing Gunung Wilis. Arsa menehi kabar marang Yai Curi Konoto. Wonten kabar Ngerti yo, kowe kuwi diancam arep dipateni wong. Kanggo bekaka ana ing pelataran Senjang Putih. Resi Wilumaya lan antek-anteke ngancam marang Curi Konoto arep nethok gulumu. Kanthi kuwi Yai, kowe dilairake lanang. Merga kowe dulurku aku ralila. Mula kanthi kuwi aja nganti antek-anteke Wilumaya nglurut ing Gunung Wilis disik ana papaken Resi Wilumaya luruka ning pelataran Senjang Putih. Wanenono labuana uripmu yen kurang bolong ing Wadya Murawan, yen kurang gaman tak sili gaman tantangan Resi Wilumaya. Adepono Resi Wilumaya. nuwun sewu Kang. Saderengipun minggah Gunung Wilis kala wau nunjuk waragan telas pinten botol. Kok ngoceh duwewel kaya dene betet sewu. Ladalah. Dadi pun Kakang ucap kaya ngene. Tok anggap pun Kakang ki mendem. Pun Kakang iki diegleng ngono kuwi. Lah nggih mawon kok. Ngerti-ngerti pradul ngene nek mboten degleng terus napa? Aku ora matur ora ngucap sing kaya ngono. Nanging kepara nyata Resi Wilumaya ngalap marang patine
gulune Curiganata, kowe arep ketok gulumu celeng. Diasmu arep tandara ning plataran Sendang Putih kanggo bekakak. Malah penak ya dia. Terus putih kan. Yen esuk ora sarau perkara kesirah kok. Dikandhani arep ketok gulune kok malah seneng. Tangi turu rasa raut. Lho kowe iki lanang ta banci kowe iki? Hei, Kepun persani lah kurang iki lanang napa banci. Nuwun sewu to, Kang. Tenane perkawis pun menapa dene kok Resi Wilumaya menika ngancam dumateng pejah kula saya-saya ngepengenaken sirah kula. tak critani. Pinuju sarasean geden-gedenan ana ing plataran Sendang Putih. Murid padha ngumpul kalebu aku. Resi Wilumaya pamer menawa bakal ana tumurune wahyu Cempaka Mulya. Jarene marang sapa wae kang ketundukan wahyu Cempaka Mulya umure dawa kuat nganti 500 taun. Kabeh para murid padha kepencut kepengin kedunungan wahyu Cempaka Mulya. Ya mesti mawon to, Kang. Nanging marang murid kang kepengin duwe wahyu Cempaka Mulya nganggo bubutan dhewe-dhewe. Ana sing bubutane ndase dukun 100 dinggo bekakak. Ana sing bubutane prawan sundi 40 kanggo bekakak. Gilirane adimu lanang Panji Asmara bangun. Kepengin gayuh Cempaka Mulya bubutane ragil kuning lan galuh Candrakirana kanggo bekakak. Kaya ngono bangun nyaguhi tak elingke ora gelem. Bareng timibo aku mancing-mancing karo Wilumaya. Lamun aku kepengin gayuh wahyu Cempaka Mulya, syarate siji, aku kon ngetok gulumu. Terus syaratipun Kakang Handaka Putra saged gayuh lan kadunungan wahyu Cempaka Mulya, syarate kudu ngethok gulune Resi Curiganata. Bener. Kinarya kanggo bekakak ana plataran Sendang Putih. Kaya ngono kuwi bener. Kang Mas Handaka Putra, Piye? reh dene sampeyan iki sedulur sepuh kula. Sampeyan kepengin gayuh wahyu Cempaka Mulya. Iya. Kula minangka kadanganem lila legawa kangge wadal sirah kula mangketok mengke aturke kersanipun Kang Mas Handaka Putra saged gayuh Cempaka Mulya. Dadi upama aku kepengin kedunungan wahyu Cempaka Mulya, syarate aku ngetok gule Curiganata, kok angklongke gulumu, lila legawa tak ketok kaya ngono. Alah, mbok. Aku rene iki dasare ora ilo. Menawa aku kelangan Curiganata. Lho kok malah kowe sing tak belani mung pasrah gungkokan. Jajal. Kayak ngene. Coba aku tak jaluk ngerti karo kowe. Apa pancen bener wahyu Cempaka Mulya kuwi ana? Terus Anjeun wahyu Cempaka Mulya menika wonten. Nah, mergo kowe iki dukun. Wis wani madheg Resi, mesti kowe wong sing ngerti. Menawa pancen bener wahyu Cempaka Mulya kuwi ana. Apa pancen bubutane kaya ngono? Kaya sing tak kandhakake ku mau, jroning ngrebut tumurune wahyu. Boten kan? Menawi saking pamawasku, tumuruning wahyu Cempaka Mulya menika kedah linambaran sucining ati, sucining raga. Boten kok ngangge srah-srah lan nyawa, teges wis ngilangake rasa kamanusan. Sawetara iki wahyu Cempaka Mulya kanggo rebutaning para murid ana ing plataran Sendang Putih kalebu adimu lanang bangun. Sae ngene, mergo kowe sing ngerti sejatine wahyu Cempaka Mulya, carane gayuh ora kaya sing kandhakake sing mulya. Mula ngene iki, najan aku dulur tuwa aku percaya karo kowe.
Mergo kowe resi, mergo kowe wis wani madhep dadi dukun. Aku tak kepengin gayuh Wahyu Cempaka Mulya. Terus syarate kepiye aku tak manut karo kowe. Menawi Kang Mas Panji Handaka Putra kepengin gayuh Wahyu Cempaka Mulya, Yo, menika syaratipun langkung awrat tinimbang Resi Wilumaya lho Kang. ora kitang abot ibarat nyemplung segara geni bakal tak lakoni. Menawi to Resi Wilumaya paring dawuh kudu ngetok sirahe utawa gulune Resi Curiganata. Nanging menawi to Kang Mas Panji Handaka Putra Yo, nyuwun margi dumateng Resi Curiganata mampir gayuh Wahyu Cempaka Mulya menika wonten lampah sekawan ingkang kedah dipun tindakaken kalian Kang Mas Handaka Putra. Syaratnya papat lho Kang. syarate patang perkara lelaku. Nggih. Ya kok malah akeh kowe. Lah pripun? Papat iki kudu tak lakoni kabeh. Upama kurang siji ora kelakon, gayuh Wahyu Cempaka Mulya. Niki syarat dudu wong dol tinu kuwi sotingan. Nek Kudu syarat iki nggih kedah dilakoni. Yo, ora ketang papat. Aku saguh waton laku iki ora nganggo korban nyawa. Mboten. Apa wae? Menawi to Kang Mas Panji Handaka Putra sampun kepingin Wahyu Cempaka Mulya, syarat sekawan perkawis kedah jangkep. Sepisan Iki apa? Kang Mas Panji Handaka Putra kedah lelaku talak brata kang tegesipun nglakoni poso suwene 40 dina 40 bengi cegah dahar lan ngombe. Aku kudu poso. Lawase 40 dina. Suwen niku. Lah pripun kersane Kakak? Oh, telung dina ngono ra yo kenek. Niki pripun? Lah wong poso ora mangan ora ngombe 40 dina. Ya mateni wong. Kepengin gaya Wahyu Cempaka Mulya mboten? Kudu 40 dina. Kudu 40 dina ora entuk dinyang. Mateni wong. Cilik nganti tuaku semene jenenge poso ya ora tau. Tangi turu sarapan urung matenge bojoku tak amuk ora karo-karuan. Dadi iki tenan. Lho estu. Lho wis tak sagui. Saged. Poso 40 dina, Poso 40 40 bengi, ora mangan, ora ngombe. Tak tekati ora ndongenge wong mati Saged. perkara kalian. Aku Kang angka kaping kalih sing loro apa? Kang Mas Handaka Putra kedah nindakaken tapa ngrame. Lah, nek iki cocok. Enten gampang dilakoni. Topo ngrame. Sesane Gunung Sari. Injih Kang Mas. Sesuk aku tak menyang pasar. Aku tak tengok-tengok ning tengah pasar, mergo pasar kaya wong, panggonane rame. Teges aku wis lelaku topo ngrame lak kaya ngono. Nuwun sewu Kang Mas. Ana apa nek guyu? Tapa ngrame niki mboten kok lunga nyang pasar tengok-tengok nyang tengah pasar niki mboten. Tegese tapa ngrame niki gelem tetulung kelawan sapadha padane ngawit, tetulung marang wong sing nandhang keslakat bebasan kodine tetulung wong sing lagi kudanan peneh ana payung, wong sing lagi kelunyon peneh ana teken. Alah. Dono dia. Lah, Ngono wae kok ubeng-ubengan bingung no wong. Ana topo ngrame, topo ngrame. lah pancen kula sengaja ngoten. Perkara dono dia gampang. Banda kuwi ngurawan akeh, mengko tak lungane seprapat tak dum-dumne karo wong sing butuhake. Lah, salah prayu. Wiji sagu, loro tak sagui. Sing nomor 3. Nomor 3 kudu laku sabar ora entuk ngamuk. Prai Pripun? abot. Ketoke andang ning abot kanggone Handaka Putra. Awratipun Aku ora entuk ngamuk. mboten entuk ngamuk. Kowe iki ngerti watake Handaka Putra ora? Ngerti. Kowe iki tau nonton wayang apa ora? Nate Kang. Wayang kae Bolo Dewa Nalendra ing Mandura.
Iki padha karo Andaka Putra. Saben kuping dhewe mripat mendalang tangan kemlawi sikil dupak. Kuwi Andaka Putra. Kulinane ngamuk karo ngamuk. Kowe tak kandhani. Andaka Putra iki nek ora ngamuk elek. Aku iki gabukane tukang ngamuk malah mbok kongkon pengen ngamuk. Lah kepengin gawe Wahyu Cempaka Mulya napa mboten? Kepengin. Lah nek kepengin ya kudu 40 dina lelaku sabar ora entuk ngamuk. Mung 40 dina mboten dangu kok Kang Mas. Wah, kurang dina ora ngamuk wonge awakku gatel kabeh keri kabeh tanganku. 40 dina ora entuk ngamuk. Mboten to dinyang. Weruh kahanan apa ae kudu sabar. Kudu sabar. Kudu timbet. Kudu timbet. Ora entuk nesu. Nggih. Tak lakonane. Saged. Ingkang pungkasan sajroning 40 dina ora entuk cedhak wong wadon, ora entuk kumpul wong wadon senajan to kuwi bojone dhewe. Wah. Kowe sembrono kowe. Lah pripun? Kowe iki dukun lagi rong dina kok angele ngene. Menehi syarat kok abote ngene. Hei! Ora kumpul bojo 40 dina 40 bengi. Lho aku iku waras bojoku ya ayu. Lho kumpul bojo kok ora entuk nganti 40 dina 40 bengi. Lho sing betah sapa? Niki lelaku kangge gayuh Wahyu Cempaka Mulya. Lho nek perkara kumpul karo bojo, asline aku kuwi betah. Siji sing marai ora betah. Napa? Janji bojoku baratus metu kok jeding pinjungan anduk wis ora kena tambet. Iki tenang, aja gojek kowe. Menawi Kang Mas nyungrupi kahanan ingkang kados ngaten supados Kang Mas menika kuat ngampah krodaning ati kudune ya aja disawan. Kaya ngono. Nek disawan ya tetep. Ya. Birahi bakal tukul. Wong iki laku. Laku lho Kang. Ora ana tinono jenenge laku kok enteng ya ora ono ya. Laku tetep abot. Abot kaya ngapa tak lakonane ben aku gayuh Wahyu Cempaka Mulya kanggo ngelehake Resi Wilumaya. Ning ngene Pripun? jroning aku lelaku, aku ora bakal bali ning Urawan. Kersanipun Kang Mas. Aku tak nginep ning Gunung Wilis. Mengko nek aku ning omah ning Urawan, weruh bojoku mesti aku batal nek lelaku. Langkung prayogi menawi to Kang Mas menawi sawetawis wekdal sekawan dasa dinten cumandhuk wonten ing Gunung Wilis. Ngono ya. Nggih. Aku tak miwiti lelaku seseni. Izin Kang Mas. Aku wis miwiti lelaku. Kula kang dados Poso, ora ngamuk, dono dria, ora kumpul wong wadon, sekseni. Wis tak wiwiti lelaku aku. Do jagungan aku tak lelaku. Nyuwun Golek banyu adus mengko aku tak wiwiti lelaku. monggo. Yai dosa. Kang Mas Resi. Ya kok ngene iki abote dadi wong tuwa. Ora kita ngopriwae kudu bisa mrenahke sedulur sing nom. Ora kita kapernah sedulurku sepuh. Nanging kasunyatane Kang Mas Panji Andaka Putra uga tansah migatekake keluarga ana ing Jenggala lan Kediri. Kula pitados kalian Kang Mas Andaka. Kula Kang ingkang Suwun. Kiyat. Kula wonten tamu. Sinten wingking saking pundi lan menapa wigatosipun minggah wonten ing Gunung Wilis mriku. menawi sudya mestan kula pun Birawaseta. Birawaseta. Apa pangkat dipati wonten ing Bendha Winangun. Birawaseta dipati wonten Bendha Winangun. Tan nggih, Lengkas juga Kula Birawasakti, Bupati pangkat kula. Wetaun negari kula. Birawasakti metaun. Nggih. Nuwun sewu. Minggah wonten ing Gunung Wilis gadhah wigatos menika. pengin pinanggih
Bapak Resi Curigono. Mapan pesan kula piyambak ingkang winastan Resi Curigono. Panjenengan menawi sampun pinanggih kae Bapak Resi Curigono. Jalan sampun kondang kawentar wonten ing Bendho Binangun sakiwa tengenipun. Kula lan Yayi Birawa Sekti menika kepengin mahasiswa ngersanipun Bapak Resi Curigono. Menika leres Resi Curigono. Kepengin nyantrik wonten ngersane Resi Curigono. Leres. Kula niki mung resi sing mapane wonten pucuking gunung. Kula ngertos. Kirang samubarang pangertosan, lho kok sampeyan iki salah sawijining dipati pangarsa negari. Kok kepengin dadi siswane Resi Curigono to? Ampun kados ngaten. Ampun ngantos ngasoraken diri Pun kapribadian. jenenganipun kondang. Mbok nggih kersa Bapak Resi menika nampi kula dalah kadang kula dados siswa panjenengan. Estu lain batin kepengin dados muridipun Resi Curigono. Saestu Menawi sampun mantep madhep kepengin dadi murid Resi Curigono, nggih. Kanugrahan menggaing Resi Curigono ingkang mapan wonten Gunung Wilis dene kersa sampeyan kepengin dados muridipun Resi Curigono wiwit dinten sakmenika kula tampilan kula daku walah nuwun. Bapak Resi sak sampunipun kula lan Yayi Birawa Sekti ndika tampi dados murid wonten ing Gunung Wilis. Kula badhe tangkep arep takon apa? Coba enggal takon kalamun tok aku bisa lan ngerti mengko bakal tak langsung. bedanipun napa? Murid lan guru menika pindhanipun napa? Niku perkara murid lan guru. Nggih. Murid lan guru kuwi pepindhane kaya dene wong tuwa lan anak. Murid kuwi kaya dene anak, guru kuwi minangka wong tuwa. Dados murid menika anak, guru tiyang sepuh. Ora kae. Pangapunten malih. Menawi murid utawi anak gadah panyuwunan kedahipun tiyang sepuh kados pundi? Yen ana anak wong kuwi kepengin jejaluk kelawan wong tuwa. Kalamun to wong tuwa ana, kudune wong tuwa enggal peparing kelawan penjaluke anak. Saestu menika betul. Saestu. Wadon penjaluke iki ora neka-neka. Wah boten. Penjaluke anak niku dipun turuti kaliyan tiyang sepuh. Saestu niku nek gadah gitu. Pramila saking menika Bapak Resi Curiganata pindhanipun tiyang sepuh kula. Murid utawi anak gadahi panyuwunan. Dadi kowe kabeh iki duwe penjaluk. Nggih. Kok wis nganggep aku wong tuamu, kowe minangka dadi anak. Nggih. Coba saiki matur Kang Cetha, apa sing kok jaluk Birawa Seta lan Birawa Sekti? Anak nyuwun sirahipun Resi Curiganata. Iku banyu. Lho iki mau ora Langat tangkemu. Penjalo. Penjalo mo. ora. Kuyan jaluk sirai kamu. Ora. Jaluk sirai kamu. Mas, Ojo sing ngono iki. Anto kok putu ae kono. Kang Mas. Ono apa? Ono apa? Sampeyan iki lali napa pripun? Lali piye? Monggo sampeyan nggih mawon ngucap wiwit dina iki nglakoni lelaku syarat-sarana kangge kala wau. Lakoni apa? Lakoni niki pun wiwitan lakoni lelaku patang perkara kala wau. Ora oleh ngamuk. Ora entuk nesu, ora entuk ngamuk. Ngamuke batal sik. Tak untune nduk. Ora ngamuke batal. Wahine yo bakal batal. Pikir. Nek aku lanjut nesu.
Aku ngamuk, lelakuku batal, ora sidono wayu. Leres Kang Mas. Betul. Pas aku nglakoni sabar, kok ora sembrono lemu ngucap ning ngarepe Andaka Putra. Kowe. Hati-hati ngomong. Ojo mancing-mancing nesu kowe. Kang Mas, lagu saran. Yo, aku lagi poso ora oleh ngamuk. Hati-hati nek ngomong. Lho kok isih. Yo, kon dukun. Sampun. Monggo-monggo. Boten napa-napa niki. Saestu. Lho niku wau kan pundi kok saged ucul niku wau pripun niku. Kuwi Kakang Sepuh. Pancen watake ya kaya ngono. Nggih, nggih. Monggo. Pindane anak kawin. Enggal dipun mangsuli monggo. Pripun? Lah aku lho durung cetha anggone njaluk. Lho, jenenge kok nalih iki njaluk apa to, Le? Murid nyuwun sirahe Bapak Resi Curiganata. Njaluk sirah. Lho kok dibaleni? Gagal baleni. Baleni. Cari baleni. Kang Mas Resi Curiganata sing sareh. Toto. Sing sabar ora entuk nesu Nek aku nesu, batal. Oh, sampean nembe nglampahi lho Kang Mas. ono pakanan enak ora kepangan yo iki. Ya aku Pun boten ora lawan kok Ono lelaku aku mangko nglakoni barang lha opo. Awas, sing sabar Kang Mas. yo. Dipun kandang mau dipun kandang. Pun negah dicekecake monggo. Monggo ingkang diwangsuli, ingkang diwangsuli. Ngatosaken sanget niku. Cilaka. Yo niki. Lah jenenge wong tuwa durung peparingi rak ya anak itu sabar. Lah wonten nek kanan wonten iki pripun? Kula niki pun sabar. Ora usah kuwatir waton anakku. Kowe bakal slamet. Matur nuwun. Nggih. Saiki sing cetha lan banter panyuwunmu Kang Mas Andaka Putra. Rasul. Lah kok sampean metu mongko sampean iki lagi lelaku. Ora entuk nesu lho sampean iki. Sing nesu sapa? Lah kok sampean metu? Lah metu ndaran entuk. Aku metu ora nesu kok. Aku lagi nglakoni, aku ora ngamuk. Ora ngamuk aku. Wong aku kepengin nonton. Piye carane ngetok gurune Curiganata piye? Oh ngaten iki. Mangan nang ten mriku boten entuk nesu. Nek entuk nesu batal lho. Le, iki lho seto lan terus. Nah niki Wong tuwa bakal lilo legawa. Masrahke sirahku jalaran kuwi panyuwuning anak. Nah, saestu mriku. Iya Pak. Nanging sing bakal paring pawangsulan kuwi dudu aku. kajeng sinten? Kadangku ana Panjenengan niku pripun? Kok piwangsulan Menika Panji Gunung Sari. Wah, Prabowo alus. Bocah alus ora kaya Andaka. Ya, panjenengan laki-laki. Kamu Iya, Kak. Ki alus rapopo iki. ingkang paring piwangsulan menika sinten? Panji Gunung Sari niku. iki kadangku Ora apa-apa, ayo. Si Kang Mas. kudu tanggap ing sasmita. Sendika iki. Jalanan lu. Ya niki rapopo, ki alus. Itu wae. Bagus. Jalanan lu, Le. Si Kang Mas si. Nuwun sewu. Kanjeng Dipati Birawa Seta lan Iya. panjenengan kepengin nyuwun pustakane Kang Mas Resi Curiganata. Bener. Panjenengan nyuwun pawangsulan. Bener. Pawangsulanipun Ngono kuwi lho dulur kulanang tenan. Canom calanang pukul dulu urusan belakang calanang. Kendel aja kaya iki yanci. Gunung Sari. Lho kula percaya yen sari seh nongkuman cukat cakup trengginas tan kuwowo ngampet rodane nganti tangan kulawe kados sampeyan. Wah Nek seneng. niku sampeyan nggih salah. Kalawi. Melu nyengkuyung kelawan Gunung Sari sing lagi mawon iki nesu.
Lho yen nesu ra Gunung Sari. Nggih. Aku ora nesu, aku ora batal. Aku mau seneng tok kok. Keplok-keplok tok kok. Ngaten nggih. Lho iya no. Neng ngaten. Kakang, Piye? samtawis sampean kula atur mapan wonten ing Gunung Wilis kemawon. Oke. Aku nek lakune kaya ngene. Mripatku ije weruh kahanan sing kaya iki mau. Iso-iso burung kontul aku. Kesanipun Bisa Kang Mas, gawe kon dukun golekno sarana ben buntas nek ku nglakoni. kepengin sarana supaya anggone 40 dina ora keganggu marang sapa mawon. Iya. Ranti samtawis. Ben ora ngambuk, ben ora roh itu ayu, ben ora panganane Menika sarananipun Kang. kowe arep jajan aku piye? Lho pripun? Aku kuwi poso, ora mangan, ora ngombe. Lho kok malah mbok gawakno kendi? Ngono aku ngombe ben aku batal ngono apa piye? Kuwi Menika mboten sak-sake kendi. lha apa? Ning menika kendi pusaka ingkang winastan kendi pertolo. Kanggone niki napa meneh mung lamake jalma manusa. Jagat digulung dipun lebetaken sajroning kendi niki saged. Tenane. Kendi bolongane sakmono kuwi Wong semanten iki tak leboni aku bisa. saged. Wah. Ora aneh to. Lho. Kepengin buktine sampean? Nan. Nggih. Ben aku percaya tak jajali. Oh, moga. Mosok kendi bulungane semono, aku bisa mlebu kendi. Ampuh tenan ora kendi iki. Niki kendi pusaka nggih Ya. siap. Tak lebonane kendi iki. Yen kowe ra tak lebokno kendi kene, kowe mesti bengak-bengok mlebeki wong sekararum. Kowe mlebu ning kendi aman. Tetep aman ora ana sing bengak-bengok, aman. Kondiman. Ora ana sing bengok-bengok. Aman. Kondiman. Kok sampeyan mlebet mriki to, Kang? Alah, dukun kok ngene rupane. Alah. Rumah samu aku mlebet mriki lho. rumah samu aku mlebu kendi. Oke, panyawang kula pancen mlebet kendi. Dukun diapusi kok ora roh. Aku ora mlebu kendi. Kendi tak langkai aku ndelik ning mburi kono. Ambak-ambak ngeten iki dukun ampul. Ampuhmu iki lho iso apa? Lho. Kula menika ngerti sadurunge menarah, ngerti barang apa wae senajan to kuwi ning jero ora kasat ketutupan apa wae kula niki ngerti. Ngerti barang sing ditutupi. Nggih. Watok gadu kowe weruh. Wapal. Barang sing ditutupi kowe weruh. Ngertos. Tegese kowe awas. Lho. Ngerti sadurunge winara. Nggih. Ora usah umuk karo aku. Lho. Wanda Napa kejar. iki? Nek pancen kowe dukun ampuh, ngerti barang sing ditutupi. Jajal bedhek. Nek kowe pancen awas. Kula batal apa? Aku iki lho, sawang. Nggih. Nganggo katok jero rupane apa? Wirin. Jawab kon Kula dukun. terawangi langsung. Sawang sak kapokmu. Apa? Cetok. Katok ingkang diagem Kang Mas Handoko Putra menika warnanipun abrit. Salah. Katok jero lho. Nggih. Abang keliru. Apa meneh? Kuning. Salah. Ireng. Ora bener. Ijo. Nganti pajar ora ngarah nyekelno jawabane. Lah sebabnya Aku ora katokan jero. dalam. Gojek. Oh iki. Gojeke sedulur. Iki nyerat pati aku ngelingno kowe. Najan kowe diwenehi kanugrahan, ngerti sadurunge menarah, aja demen pamer. Jalaran sak dhuwure langit iki ana langit, etan adoh sak wetane etan, ijih ana wetan tegese ora ana manungsa kang sambung. Aku percaya iki kendi pratara, kendi sing ampuh. Tak lebonane kendi iki aku lelaku talak broto. Monggo Mas.
mawon Kangmas Panji Andaka Putra saged kelampan gayuh Wahyu Cepaka Mulya. Beluk. Adikku Gunung Sari kepriye yen to nganti percuma kelawan Grawa Seta lan Grawa Sekti. Le, enten ono aku le.